还有，哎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 。
Yeah.
Yeah.
Hey!
Raiso balik. Awak biru erem kabeh. Raiso balik iki. Pakai lemune. Heeh. Oh, atan gaya. Maksud la iya. Ayo. Nggih. Cocok regane ndok. Ya niki dirampungke lagune sih. Heeh. Thank you.
jek wedi, Bu. Heeh, iki putu kleh ketemu nang kene. Situ wah. Wong tenan ora, wani tenan ora, nek wani tak nyanyekke. Ayo. Nek wani tenan ya tak nyanyekke iki kok sidoronjo. Ora eneng. Ora eneng. Jan-jane kuwi. Cocak nopo? Oh, jaluk cocak. Ayo, Mbak. Pripun? Oh ya. Yo, pilih. Yo. Leren agek agek madang. Yo. Oh, mama. Ayo, Nek. Jangan sih, ampun malu, ora ora. Panjangnya sih, panjangnya sih. Ora. Kau kan, wes wes. Ayo pripun. Coba kita buka ni lah. Cacak robot, cacak. Ayo deh, cacak robot. Thank you.
adalah Hus O O O O Hus Co O O O O O Es bubar ayo mulai O Hus O O A A A A Terima kasih. Oi. Aku arep bali, Mbah. Aku njaluk pamit. Ayo, ayo le bali. Yong Kir nak pangestoni, Yong Kir sing ati-ati. Nggih, Mbah. Tangan nilo yen to ngati